darajating praja kawuryan musunya luri ora mangreh ngokara karana tanpa palupi atilar silastu Sujana sarjana kalulun kala tidem tandaning mati andayeng rat ning karoban rupeta ya jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat iladala persasat gumun setahun jenggleng serendeng jebul pinangginipun ingkang kula gonta-gonta ingkang kula antu-antu rikelenggan sak mangke sampun kelampahan anak-anak kula mantu Nalindra Agung sampun kepareng lempak wonten negaring Mandaraka. Nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina katuran karaharjan rawuhipun nggih wonten negaring Mandaraka. Sowan dhateng ngersanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun salya pati. Kanjeng Rama. Sowan tansah pinayukaning kawidadan niring sambikala. Mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang Uttara Ngastina Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggih anak kula Ngastina. Kula pendhingga jimat paripit dayaning kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama ambawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Ngastina Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu Hana Prabu Mandura sarawuh paduka ingkang Rama ing Mandaraka ngaturaken puja krami karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak kula anak Prabu Baladewa iki jagat wasesanipun Bathara wayah Bathara jagat Pati Indra Jaladewa kuwi Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa
Mangya Yuwana Niskala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pabetinipun ingkang putra kunjuk kersa paduka Rama Prabu Mandaraka, Rama Prabu Salyawati. Kula tampi nggih. Akarya bombong raosing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula punika jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestunipun Kanjeng Rama amawakana kasantosaning lair batos kula. Lan amawakana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka. Syukur menawi kula mekaten mugi kasekecak anggen antika lenggah anak Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Mandura Baladewa Rama Prabu Mandaraka. Karna anakku mantu Karna prayogakna nggon ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggih Basukarna. Kawula nun inggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putrapun Basukarna. Namung drelan saksampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap pada paduka Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basukarna iya tak tampa. Gawe bombong menggaling wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa wae tampanana karna. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Rama Prabu prayogakna nggo ngadhep ngarsane wong tuwa ya nggih. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putrapun Basukarna Patih Sengguni. Prayogakna nggon ngadhep ngarsaning Prabu Salya ing Mandaraka Patih Sengguni. Nenggih. Sinuwun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan. Lan derenan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning daturya negaring Mandaraka. Krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo. Lan tak tampa sira ngaturake bekti kelawan Prabu Salya ora liwat pangestuning Salya tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Lan tak jaluk gandeng dina samengko iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku. Utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina, Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samengko panjenengan ingsun nedya babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Mandaraka tegese iki rembug kulawarga Mandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya suman. Kula ngestakaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono. Kula nuwun sewu, nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama. Anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karna wonten timbalan Rama Prabu. Mestinipun andadosaken kagiat sutaning galih. Menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina. Menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura. Bilih kalenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka. Badhe wonten rembag ingkang nedya kula babaraken madyaning kedaton negari Mandaraka ingkang sakmangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadyan namung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Mila mboten maneh menawi babagan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna. Kanjeng Rama ndadosaken kagiat sutaning manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirih lenggan maning menika ingkang putra ing Ngastina katimbalan sowan Rama samangke kaselak nata ling batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun paduka Kanjeng Rama nimbali wiswanipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Semanten ugi kula Rama.
Mboten kados adat sabenipun teka aneh-aneh dene Paduka paring nawala dhateng Kang putra ing Mandura pun Baladewa. Sareng kula buka rasaning nawala ngandhap piyambak wonten tanpa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanjing-jing ngantos kula gelak lampah kula daya-daya prapting negaring Mandaraka pengangkaing batos kula. Mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula menika saged mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka. Inggih mekaten Rama Prabu. Tumuntun ingkang putra Mandura pun Baladewa nyadong timbalanipun Paduka Kanjeng Rama menggah menapa sababipun dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu ing Mandaraka nglempakaken sangganing para putra mantu Paduka Rama nadyan ingkang putra nyawangga semanten ugi kula tadah wadana upami sowan kula menika mangke badhe nampi dedukan saking Paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus Paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe swala tertentu tansah mastuti sabda tapa Paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyapati sesembahan kula Handra ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekar kadung nas gandanya mawe raras renaning dia nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku Karna ing Ngawangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing badhe kula handharaken madyaning pasewakan tumuntun sak mangke radi cemeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumuntun kababarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun keladuk sepuh monggo anggen kula ngasta bawat peperintah negari Mandaraka menika saksedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih muda kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabuning Mandaraka ngantos seprigi kula menika imbanipun sampun kewowoken kula menika sampun kewowoken kula menika sampun kewaregen kula menika sampun boten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa manih kadonyan kula sampun kewowoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni amis bajin kula wis tau nglakoni iki menawa nalika semanten kula menika metan dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung
inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana, anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina, anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga, inggih menika pun Karna Basusena. Duwen kula menika nggadahi putra jaler kalih. Inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Kasinggihan mekaten. Wonten mari damel menapa dene kaduwan Rama Prabu paring dawuh glejah perkawis putra. Kula nuwun sewu. Negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kala wau menawi sak mangke kula lengser keprabon tumuli kula ambrahmana upami menika. Upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa manjing telenging wana tumuli kula ambrahmana negari Mandara ing semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah. Dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine. Kudu iso tumangkar pikire. Jalaran Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhake Nalindra. Inggih. Langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa. Upami kula paringaken dhateng Burisrawa. Kula nuwun sewu. Apa ora entek alas entek omah. Burisrawa menika nuwun sewu, tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur. Ramanipun saben dina namung ropyan-ropyan seneng-seneng muja hawa ngegungake dumeh anak Nalindra ing Mandaraka. Tumunten tumindakipun boten ana mokal tumuli nggadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wong salwangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng pun Burisrawa ewadene nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening Sri Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten mrentuling penggalih kaduk ingkang Rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika estunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih. Kula namung badhe nyuwun pamanggih menawi ingkang Rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser keprabon nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka. Tumunten kula ambrahmana upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina, anak kula mantu ing Mandura, tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adahanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah nom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kalian kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman, anak-anak kula mantu Nalindra muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggih kados mekaten menapa tasih kapetang lepat. Nggih, kula nyuwun dawuh. Siang ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta
jagat wacisanmu Bathara Wayatara jagat wiladal gawe kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lah kok janur gunung Kadingaren Panakawan sowan ning negara Mandaraka Petruk padha raja sapraptanira Panakawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang Kalimantabi tinebene ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sinuwun iya wis ndak tumpah kaya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan kono lho kok nyenyet aku bul sing negara Mandaraka to Bagong padha raja sapraptamu pangatunipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala sowan kula tebih sakung rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem mekaten inggih pangestu tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong ngomongane ora ting pletot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau to ha iya Panakawan Bagong Panakawan Petruk padha raharja lho sing dimatke aku sik ta Tru pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa pangestu tampanana kula pundi nggo jimat paripe nggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kanthong bolong padha harja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana Petruk kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Panakawan Bagong padha harja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan Petruk kanthong bolong padha raharja sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Petruk nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Petruk wonten dawuh sinuwun gawe kaget sowan mangka tanpa tinimbalan gage yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk matur sembah nuwun sinuwun kemareng kula ngaturaken tebasi sekul binung keling ron klapa ampun ta mbok bilih wonten nepatku langgen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata iya Petruk ora dadi ngopo ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak
Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidhal lumarap sowan dhateng Garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula menika bidhal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus Sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine Sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wewadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka, kowe matur apa sing tak weling." Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika Sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring keng Ibu Dewi Madrim kalih Sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwake, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Kanjena marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya Mas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sebodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong lho niku ndelok Ndara Janaka suwe, watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Kula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinamipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon
dadi darbeke Nekula Setiwa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Kuwi sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, watone iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Salyapati Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenengan juga anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra kula Sedewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun kula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandung bolong Rama Prabu. Jaja muntap ler kinatap duka yayasinepe. Mitra kocak mundarandir hitep nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Petro lu nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan Nekula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka, ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati? Aku ingkang dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak, kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem, aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sah tata. Wala keras iki kok. Aku malah kaya ngene, wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah Truk yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lola, Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ra wani kok. Wah, lah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nekula Sedewa. Kondo pripun? Yen Nekula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka angka loro dheweke hamung putrane kadange Nalindring Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali ora usah dadak
wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali yo. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nekula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka batal wakile Sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen Nekula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petro iki pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndara Nekula Sedewa, Ndara Nekula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nekula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nekula Sedewa niku ora ndiat njaluk minggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika merga Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petro mulih ya men. Petro mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nekula Sedewa. Sumanten ngersane Ndara Nekula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro niku ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok." Arep sambat ro kakane malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Wis anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Bapak wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, nggih, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati ing Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu.
Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe aming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika najanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendik aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, Giri Lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen iku napa? Mbuh. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong Wonten dawuh. aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasdewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mesak penake dhewe. Ndur aku kono omong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono omong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikir aku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampean ajeng nglintati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekulasedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumiratawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekulasedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandala lan mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, Apa? niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Jenak sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong karo Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi, Karta Tata Tur Raharja, Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petruk nggih. Menomersatukan ki apa? Wis yo lali aku.
dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Lojinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha brak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang Sagung Kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawang to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa sopi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan nggih. Dereng kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mrika uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Tru. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya. Mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sadikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun raja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa
lan kanthi pawadan menapa panjenengan boten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak mongko gegayane bapak niku luhur gegayane bapak niku apik. Iya Petruk nggih ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye ya mergo aku guneman karo Panakawan tata basaku ya kudu padha karo kowe Petruk aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula cocok niku seneng kula ngoten terus Pandhawa kuwi 5 Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk nggih kula semanggaken Werkudara piye mangkat ora sandadaku ki anggunung tanpa guna gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kapurane negara mulayu Petruk nun kondo bapakmu yen kanggo Prabiya Semar aja ngetokke Prabiya Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya alhamdulillah masuk satu proposal Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah aku bakal bantu karo bapakmu Petruk kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu Petruk yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa dinggo ragat bapakmu gegayane luhur Petruk matur nuwun Gong krungu dhewe Gong wah sukses kowe aku engko usulno bapak ya usulke apa aku dadi bendahara anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku oh gareng wingi bar di parani polisi lho ngopo nilepke dit RT lho kowe ya ngono saiki sapa sing ngaku Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadake bendahara iya siap rasa kuwatir Petruk dalem nanging wohaya rasaku sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati lho sebabipun Koko Prabu Rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta pusaka napa pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk mboten sebabipun kok Sinuhun Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk waduh lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula iya Petruk mongko pernatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan waduh Gong kacau iki kacau piye ora sida entuk dana lho ana apa perlu durus lho tre iki Gusti ora sabar piye ana apa awak dhewe sowan kalah dhisik karo sapa Sinuhun Ndarawati mergane Sinuhun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada kok iso sebab nggo ngopo Ndarawati ketaman pegebluk Gong isane Waluya Nirmala Temajati Jati Temahulya nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada mongko Sinuhun Ndarawati wis kebajut nembung awak dhewe nembung tiba keri sing keri tiba keri sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta ora iso nek carane ngono kuwi kowe aja ngowahi pernatan kene tak rembuke kowe wong bodho kowe mundur Gong ora gawe masalah piye iki ki mung arep ngrembug kok masalah ke belakang iya ora tak urus ora nuwun sewu Sinuwun oh iya kleru Sinuwun iya piye Bagong nuwun sewu kula ganti Petruk merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake iya Bagong nggih kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur ora dadi ngopo Pik Bagong nggih nuwun sewu Sinuhun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada
Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya, Bagong. Pusaka Jamus Klimasada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Klimasada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Klimasada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka Jamus Klimasada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten mriki niki perlu dipetong, perlu diglejah. Ngono iki lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya, Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye, Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya, Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, pustaka Jamus Klimasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek pustaka Jamus Klimasada niku dinggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki
Nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Monggo pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kali niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekan ing pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Jajaran syukur taring bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete swaramu kaya bedet semono Bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan, mah kowe nek karo wong Paduka mah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe, ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para Nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nang aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih. Mboten ajeng kula selaki. Petro, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawur-ngawur. Bagong kae dilikke. Bagong dilikke cangkeme kono ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe nek karo Ratu Ndrawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan belani adine, kula ya belani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyam marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk,
Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen karep nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karep nesu gawe ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen nu pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen tok karwane karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkane Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atas derajatting Ponokawan meng Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu niki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Truk. Wani, Truk. Lah iya. Bapakku metu ngomahe joko kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak Bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Tundang Bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang Bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, orang ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Truk. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. lek jengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong saking, bapak ki wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungku aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak gedibal, kere, Ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringono sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku.
nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet nek dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet nek dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampeyan kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongan to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Meton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malah ngino karo nata matur Prabu Baladewa. Petro, nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukur kadhetane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepatan kula radong. Ora paham Kowe ngerti apa? lho. Soe ngono Petro gonamu cilik gonaku gedhe. Ngawur. Nggonamu cilik nggonaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso ngukur kadhetane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Soto. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu jaba. Ayo metu jaba kula tandangi. Wah, kuku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Petro wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petro kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih. Medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Pokoke gawe kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Oh, kono Petro karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun, kowe nantang aku apa piye? lha nek pancen kowe wani, Aku ki ratu kok ora tok basani. ya meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, Masalahe apa? Perkarane apa? sampean kok dadak nyilih pustaka Jamus Lima Soto? Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahe angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Bali piye ora usah njaluk pustaka Jamus Lima Soto. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Soto.
Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata Cakra aku ya duwe. Lho, kowe arep takon apa? Kesawa panah Kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ra jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong, kula tak nututi Petra mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya Panakawan sing ati-ati nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun ya, Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya neson. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, nika ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep neson, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon sekecake. Iya. Bareng iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong Senayan. Iya, Bagong Senayan. Wis ya yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petra kok angel. Dah niku nganu atasine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, iya. Pun ya, iya, sing hati-hati. Pun ya, iya, sing hati-hati. Ndara Kula Sedewa pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem. Nggih, katos-atos. Ya rasa nesu. Pamit bola bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit aku meng nyenentrake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng iya. Pun Den? Iya. Oh iya. Ndara Janaka embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe ora usah dadak kowe ngeneni aku tenane rak ngono to. Lho,
Aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-balik niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono iku dunake njaluk sangu. Anggepe ora ana ora? Ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora? Ora duwe. Alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesuk ning Karangka Dempel tak paringi. Ndara Nakula Dewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe ngesak ora yang seket-seket. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan Janaka. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun, ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok Bang ora. Oh ngoten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora? Mesodo ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yayi. Nggih Koko Prabu.